sakane ing awan sowan mowa pataka tiba suki ing son mundhut pawaratamu sakabeh krana lan kowe tumenggung sakarone. Ya ngaturake pangabekti Sun Tampa ora liwat puja pangestu Sun Tampanana. Sang anggen kula namung diprayogakake anggone lungguh. ngesakaken timbalan dalan. Prameswari dawuh katimbalan dalan. Ki mau senderek sowan. Kepiye kewajibanmu kula wentah sakabehing para wanita? Pikantuk berkaso pangestu nyendalen. Nyatanipun sedaya sampun nindakaken pakaryanipun sowang-sowang kanton nyadong dawuh ngersa dalem. Sungkeming pangabekti kula kemawon kantor wonten ngersa panjenengan. Ya ndak tampa. Ora liwat puja pangestuku Tampanana Prameswari. Sanget anggen kula. Diprayogakake anggone lungguh. Nistakaken dawuh. Putraku bocah ayu. Kumalon. Inji dawa pangantika Rama. Ki mau senderek sowan, ya piye nok kewajibanmu? Kepareng matur Rama. Iya. Nyatanipun sedaya kewajiban kula. Sedaya mboten wonten ingkang nglirwakaken. Menawi Rama dalah ibu badhe ngersakaken menapa kemawon, sedaya sampun sumati. Namung ingkang putra caos sembah mugi kunjuk. Ya ndak tampa. Ora liwat puja pangestune wong Tampanana. Sanget angkin kula mundi. Diprayogakake anggone lungguh. Ngestokaken dawuh. Bali marang sira Reyokanapati. Paring dawuh Kanjeng. Kepiye sawaning kabeh para nayaka praja lan piye panguripaning kabeh para kawula wiwit saka kutha Reja nganti tumeka ing pucaking Paredèn. Awit saking agunging kawicaksanan dalu katuran priksa nayaka praja ing wekdal samangke pepak andher wonten ingkang sisip ing kewajiban mandhapipun kawula dalu wekdal samangke Bojonegoro tebih saking tumindak Durjana tentrem nirsambikara panggesangan kawula dalu murah sandang pangan tuwin papan. Apa kaya ngono temenggung? Sedaya menika mboten sisip aturipun Rekinapati. Senadyan kabupaten ing Bojonegoro Kalenggahan menika mangsa katentreman nanging kula mboten kendhat kaprayan batin menawi siam tansah kula ing kaprajuritan menawi dalu tansah tungguk kemit awit menapa sedaya menika kangge kawilujengan panjenengan Kanjeng.
Aturmu aja mung enake rasaku. Nanging yen aturmu kabeh padha cidra, aja taken dosa gedhe pidanamu. Sendika dawuh. Siji ingsun rembug. Kalungguhan iki mung aku bakal rembug perkara kapribadenku. Nalika semono kabeh para nayaka praja ndak kumpulake lan pinangka seksine anggonku calon bebesanan kelawan Kang Mas Sira Lawe ing Kadipaten Tuban. Nanging ewondene nganti kalungguhan iki durung ana utusan saka Kadipaten Tuban perkara kentinging dedaupan putraku Kumalarekna kelawan Wiratmaya. Keparing unjuk sisip nyuwun bunging samudra pangaksan. Iya. Ngantos wekdal samangke Tuban dereng wonten pawartosipun. Saking pangintenipun ingkang abdi kados ngemu wewados ingkang siningit kan. Sing mbok karepake kepiye? Mbok menawi ya Tuban menika namung badhe damel dak-dak ing perkawis. Upami kelampahan ngersa dalem bebesanan ingkang putra kagarwa Gusti Pangeran Wiratmaya. Mangke gek-gek Tuban kepengin amblengket kawibawan Bojonegoro minangka rerean Kadipaten Tuban. Kula ngiyataken aturipun Gusti Patih. Awit menapa sakebetipun kedung sagedipun jajaki nanging sinten mangertos batosipun tiyang sanes Kanjeng. Kanjeng kados leres aturipun sedaya para pinsepuh Mbok menawa kowe padha lali. Yen kowe lali kabeh ndak elingake. Sapa aku? Lan sapa Adipati Tuban Kang Mas Sira Lawe? Kuwi isih kadang apa iya Kang Mas Sira Lawe bakal mentala marang aku? Tuwun sewu. Prameswari. Kepareng sumelatur santamis menawi anta wonten lepate ngatur mugi ingkang agung pangaksani. Mesti wae aku bakal nyepaki pangapura kanggo kowe. Menawi anta miturut saking kapitadosan kula. Boten-botenipun menawi anta Kang Mas Adipati Sira Lawe menika badhe cidra ing janji Kanjeng. Bener kandhamu. Lan mal Regiono. Lan kowe tumenggung. Nggih. Aja ngandhakake barang kang durung ana mundhak dadi kasunyatan. Mula yen ngeculake tembung kuwi kang ati-ati, ngono. Dawuh ngersa nyandalem minangka kekancinganing kabdi marang Kanjeng. Tuhan Kanjeng. Parang matur. Prajurit, Nggih. jurit penamping. Terus Kini ora tak timbali kowe wani sowan. parang matur. Saya lepat pangapunten. Wonten tamu saking Kabupaten Tuban. Tamu Nggih. saka Kadipaten Tuban. Terus menika. Ha yen kaya ngene nggak kowe. Supaya mlebu ing kedhak, ya. Yang wong inang durung abang, wong kecok durung asap, jebul wis ana tamu saka Kadipaten Tuban. Dawuh dalemane tesi. Diprayogake ya. Dole Kula paman Prabu. yen ra kleru pamdulune paman
Sadoro. Menika leres kula pun sadoro. Sowan kula sugeng katur nyan dalem, Paman. Yo. Ndak tampa ora liwat puja pangestuku tanpa nana ya Dole. Sanget anjen. Bibi sugeng kula katur. Ndak tampa puja pangestune bibi wae kebat tanpa nopo. Sanget anjen. Kumala Rekna. Inci Dawa Pangantika. Gelo. Kadangmu saka Kadipaten Tuban rawuh. Ayo diacarani. Oh, ngaten Inci. Kaya ngono, Akan dawuh. Di masa durung. Kula Basuki tumekamu ning Bojonegoro kene Dimas. ing sambikala sugeng kula katur. Oh, iya, ndak tampa ora liwat pangestuku enggal tanpa nono. Nyuwun sewu. Menika sinten? Lho. Iki lali ngono apa piye? Iki ya kadangmu. Kumala Rekna, calon garwane Kang Masmu. Menika Iya. benten kalian rumiyin lho, Paman. Lho, bedane nggono apa Dole? Menawi rumiyin menika nggih nyuwun sewu lho menika Paman. Kaya Sik awan nanging sak menika malah ayunipun ngedap-ngedapi lho Paman. aja kaya ngono. Aja banget-banget anggonmu ngalembono. Mengko yen ceglok mundak kantep. Nggih Paman. Iya. Sadoro, Kula kowe tumuju ana ing Kadipaten Bojonegoro iki mung tindak ameng-ameng apa kowe diutus wong tuamu? menika ngaten Paman, sowan kula menika namung kautus kalian Kanjeng Rama. Ingkang angka pisan supados ngaturaken salam taklim kunjuk wonten panjenengan dalem. Kaya ngono. Ingkang angka kalih supados nanjihaken kenthing dedhawanipun Kang Mas Wiratmaya pikantuk Kang Mbok Retna Kumala menika dipun pasrahaken wonten penjantan. Dadi kentinge dedaupan dipasrahke karo aku. Menika leres. Ya. Ki Lurah Patih, Iya, Pak. nalika semana kowe ndak utus supaya nglumpukake para pinisepuh. Ayo mung golek dina kae piye? Menika paran para Bojonegoro sampun sumadyo ing mangkenipun nampi timbalanipun. Apa kaya ngono? Njur tumiba dina apa? Menawi boten klintu menika dumawah Respati manis. Respati manis. Yen kaya ngono kurang 10 dina. Makaten dalu. Iki lho. Sadara, Kula Pak. tempuke ponang temanten tumiba dina Respati manis. Dadi kurang 10 dina to, Le. Jinjih Paman. Menawi wata kados mekaten ing manggenipun badhe kula aturaken kunjuk wonten Kanjeng Rama. Amit pasang Kalimantan, mulai kangsoan Kanjeng Adipati. Coba Sampun Pak. Pawongan nggih kang nembe munggah ing Pandhuka Mujeng. Nggih. Aja kira tambuh jalaran durung nate weruh. Sapa Dipun tepangaken. Nami kula Gonjang, Nami kula Wijang. apangkat Senopati saking Kadipaten Lamongan. jur ana wigati apa? Sowan kula badhe pinanggih kalian sesembahan ing Bojonegoro ingkang nami Kanjeng Adipati Butar Lawe. Kaya semeneh sawetara ya. Oh nggih. Nyumanggaaken pirang wikan menapa Kanjeng Gusti. Gonjang lan Wijang. Nggih. Nayaka Praja saka Kadipaten Lamongan. Menika leres. Ya aku iki pengayoman ing Kadipaten Bojonegoro sing aran Buntar Lawe. Ngaturaken sembah bekti mugi konjuk Kanjeng Adipati. Ngaten iki kula ngaturaken sembah mugi kunjuk. Ya, ndak tampa ora liwat puja pangestuku tanpa nana. Sangat anggen kula mundi nggih. Njur tumekamu ana ing Kadipaten Bojonegoro duweni
Keperluan apa? Tebih saking Lamongan ngembun dawuhipun Kanjeng Adipati Indra Katong ingkang supados ngaturaken nawala kunjuk wonten ngersa panjenengan dalem Kanjeng Adipati. Kaya ngono. Tak keparengake. Nuwun sewu. Senopati Gonjang Wijang Nggih. iman banget. Nuwun. Jalaran penglamare Ratu Gustimu wis telat Kasep kasep. kalih penglamar saking pundi Kanjeng Adipati? Kalah dhisik panglamar saka ing Kadipaten Tuban. Menapa wonten utusan saking Tuban ingkang wonten ing Bojonegoro iki? Kaporo isih ana ing Kadipaten Bojonegoro. Iki lho, ora liya iki uga putra Adipati Tuban Raden Sadara. Ingkang pundi? Kula. Oh nggih, pareng. Gung. Tahu kok malah Nggih, nggih. Matur suwun panglamaripun dipun tampi. nyun pangapunten. Nggih. Panglamar dipun tampik kapara ruang panjenengan sampun medal ing Pendhapi Agung. Sampun wangsul. Pareng. Deh. Kok ya lucu. Ana salah sawijine nayaka praja tumeka kok malah turu. Kok saged-sagedipun. Kok iso-isone. Nyun sewu paman. Pareng matur. Sadara Kadang sampun cekap jejiban kula kautus kalian Kanjeng Rama kepareng dalem kula badhe wangsul wonten ing Tuban. genia kaya ditundung to Le. Nggih jalaran tesih kathah jejiban ingkang kula sandhang paman. Nanging pitungkase paman ati-ati jalaran utusan saka ing Kadipaten Lamongan mbok menawa mbebayani. Sampai pangestu kemawon. Rajanapati aja negakake keponakanku Sadara jalaran utusan saka ing Kadipaten Lamongan mbok menawa mbebayani. Lapatono. Sampan kining pendopo ninggal. Yen wis rampung urusane iki mbok yo jawe lho. Sik, tak takon. Kowe mau ning pendopo iki ngopo? Ngopo? Turun. Sing mbok eling-elingi panganan tok ae. Ning lak penglamare ditampa. Tampa apa? Penglamare awake dhewe iki kalah dhisik. Kalah dhisik karo Tuban. Karo wong Tuban. Bali. Lho kok sik? Ngopo? Bali. Ya kok sik? Ya kene, wong penglamar wis kalah dhisik kok sik tok dipetung. Dipetung ya dipetung genahe wis. Ya kok sik tok kok sik. Ngopo? Samane ketoke gedhe tuane goblok. Lho, ngabiyen. Goblok orang rumangsani. Lah wis kalah dhisik arep kepiye maneh?
yen penglamar awake dhewe kalah dhisik karo wong Tuban. Yo. Wong Tuban ana ning pendopo Bojonegoro. Bener. Ora wurung yen awake dhewe bali ning Kadipaten Lamongan nampa pidana. Anakmu arep mbok titipke sapa karo bojomu? Sisan gawe. Iya, bener. Kongkonan saka Kadipaten Tuban dicegat ana ning papan kene. Kon ngurungake dijaluk dijoli bondo donya yen gelem. Yen ora oleh pateni. Gus. Pinter kowe. Sadoro. Bener. Iki to wong. Iki jane ya ora dhuwur, ya ora gedhe. Yen ora kleru gonjang kelawan wijak. Wah, Bener. Tak benerke genti. Aku wis duwe pangira. Ye. Yen sabaliku saka Bojonegoro mesti wae mbok cegat. kaya engkol nah, kaya wong pinter e. Nah, kemeru. Terus karep ngopo yen wis tak cegat ana ning tengah dalan? Lho. Kudune sing takon ngono iki aku. Tekono. Tekon. Karepmu ngopo nyegat aku ku Nah. bakal bali ana ing Tuban karepmu ngopo? Ngene ro, tak omongi ro. Ada rene ro. Petung. Piye? Utusan saka Tuban petung karo utusan saka Lamongan. Penak. Enteng, penak. Ngene ro. Penglamar saka Tuban wurungna. Ben saka Lamongan sing ditampa Retno Kumala dipundhut garwa dening sesembahku Indra Katom. Umpama saka Tuban njaluk ijol. Njaluk ijol apa? Mas Picis Raja Blora tak talang. Saka Lamongan teko Tuban. Jaluk Tuban pirang enggak. Gonjang lawan kowe Kalah wijak. sugih karo Lamongan. Yen bab bondo donya Tuban wis ora kekurangan. Lho. Yen tak ngira ki Tuban karo Lamongan sing sugih Tuban. Lah, ngenyek. Sugih Lamongan. Sugih Lho, Tuban. sugih Lamongan. Lamongan sugih apa? Sugih apa di? wong Lamongan goblok. Sugih gamping. Wah, gamping. Gamping. Yen kowe butuh bangun omah, Ha, tingkat piro? tingkat 7, Wah. 10. Lakon. Lakon. Irimi gamping. Yen biyen nalika Lamongan gesang. Lemahe, nelo-nelo. Saiki wis ora, banyu wis akeh. Pompanisasi wis mlebu ning kutha. Ning desa-desa banyu, wis to. Aja sumelang ro. Yen kowe njaluk ijol apa ae, kondo tak udaneni. Tak kira Lamongan karo Tuban sing sugih Tuban. Sugih apa Tuban? Tuban sugih towa. Ora mung towa. Tuban sugih iwak. Ngepengenake iwak apa wae ana ing Tuban kowe. Towak pamerke wong Marake mendem. Marake mendem bar mudar. Wes, ora wigati, ora sugih-sugihan. Sing bangku diulungke. Saiki Retno Kumala tak jaluk Tuban bali. Wis apik-apik anatan ya. Yo. Tak pulungake kanggo Retno Kumala. Nek aku njaluk ijol ya. Ngono e kat mau aku ora petengan suaraku mah entek, Roro. Sagong. Njaluk ijol apa ae, lho tak turuti wis to, aja kuwatir. Gampang. Yo, piye? Sago. Sago mesti sago. Ijole sago. Lah yo. Wis to njaluk apa tak turuti. Sirahmu tinggalan papan. Oh. Ngerti kondange Senopati Lamongan. Kadegdayan Sadoro. Aku ngepengenake ngerti sepiro to kadegdayane wong-wong saka ing Lamongan. Ngino. Pecah sirahmu yen kowe njajal wong Lamongan. Ngino dhewe.
jak. Yen wani kowe Coba ngateko. Ayo, tanding maneh. Ayo tanding. Iya, tanding ya tanding. Ning iki sikilku mbok apake to? Tambanono sik. Nggih. Tambanono sik, kok tandinge. Wis to. Kowe ngejak aji apa ae, aku duwe Semar Mendem. Lho, duwe. Tambani sik. Tambanono sik. Ngerti ya gonjangan kowe wijang. Lah yo. Kowe ora bakal mari yen durung sedina sewengi. Lho, sik to. Iki lho mbok tamani apa iso nganti lumpuh aku. Kuwi urusanku. Kaping pindho. Kanggo piweling ya. Kanggo wong-wong Lamongan yen wong Tuban ora kono disepelekake. Lho. Oh, bangsat iki. Dis. Ayo. Mulai berangkang. Nggih. Berangkang. Berangkang kok dhewe. Ora sudi aku bakal berangkang kene tekan Lamongan. Lho, ya wis cedak to iki. Tenaga kuat sikil bundas. Iki ning tengah alas. Engko yen udan. Ngiyup ning ndi? Yen ana kewan galak. Suara bom. Iki. Paling dhe jeneng iki mesti. Jeneng kon ngalih, kon ngalih. Amin ngalih nih. Ngalih nih. Wis ya wis tenang. Kon ngalih. Nah, ngalih. Sirat pasewa
Jebule menika saestu, Ndara. Tenan kepiye? Nggih menika. Wah, kondang. Weta saestu dawetipun kok. Apa kuwi tekse saestu, Ndara? Nanging ngene lho. Jek kula aja kulina ning pasar saben dina. Jalan apa? Mengko yen kowe ning pasar saben dina yen ana apa-apa gak dibukani Kanjeng Rama lho. Ora mung sepindah menika kok, Ndara. Tenan. Jek. Ini lho, Yun. Jek kula wonten menapa, Ndara? Iki mau kewajiban nek wis rampung kabeh. Jek. Aku tak takon yo. Jek, Ndara. Yen to rumangsamu kuwi, Jek, ana ing Kadipaten Tuban. Sapa sing bagus dhewe yo? Ingkang bagus kaya wonten, Ndara. Sapa kuwi? Ah, niku bapake Pus. Kok bapake Pus? Bapake Pus sapa to? Bapake bojoku kuwi lho. Oh, bojomu? Heeh, lha aku lak duwe anak jenenge Pus. Dadi bapake Pus. Yen ku paling bagus nggih, Ndara, bojo kula. Yen kanggomu pancene bagus, nanging yen kanggoku ya ora. Mboten. Elek banget bojoku. Wah, rumasaku paling bagus bojoku kuwi. Yen to kuwi yo. Manahe saking pemanggih kula, Gusti. Wonten ing Kadipaten menika boten wonten satriya ingkang bagus. Inggih menika namung Den Masadara. Yahya Sadara. Inggih. Kabeh klen. Lah sinten to, Ndara? Pintu to. Yen to aku ngarani. Nggih. Ana ing Kadipaten Tuban iki. Sing bagus dhewe Kang Mas Wiratmaya. Oh. Tenan. Wala lek menika pancen bagus. Gagah pitekso. Ngaten iki lek pantune kuwi alus banget lho. Nggih, leres menika, Ndara. Nanging yo kados pundi? Apa ya bisa ya? Yen aku bisa sesandingan kaya manten anyar kae yo. Bisa sih. Kang Mas Wirat. Ngunku kekanggan kaya ngono kuwi mawa dasar. Dasaripun Lelakon kang dumadya ning Tuban. Siun. Kaget ati. Mesti kemawon kula kaget Kang Mas Wirat. Yen ngono aku bakal njlendrake lelakon kang ate dumadya ana ing bumi Tuban. Rikalane kajayan ing Majapahit. Rikala ana perang gedhe gedempuran ing antaraning Majapahit lan Blambangan. Merong kampuh Jingga Adipati Urubisma ya siminak Jingga. Para saka guru akeh kang gugur. Senopati agel-ageling Majapahit ora ana kang bisa ngasorake. Kapara Bupati Kediri Sindura gugur ing Palagan. Nek pun care lumajang keplayu nganti tundhone Eyang Rangga Lawe kang kapatah minangka senopati Majapahit. Campuing perang Tuban lan Blambangan ngegilani banget akeh para prajurit kang
gugur pating blasah kasulayah. Ing kono si Minak Jinggo nglepasake pusaka kang jeneng Panah Sewu. Rikala semono nggone mangsah Eyang Ranggalawe nganti abdi penyongsong. Tegese abdi kang kajibah nggawa pusaka ing tuban Kyai Songsong Tunggalnaga. Salajengipun Songsong Tunggalnaga kuwi mau kataman Panah Sewu kobar sanalika. Salah sawijining nyenyep ana kang tumancep ing jajane Wangsapati ya si penyongsong kuwi mau. Sadurunge mati Wangsapati ninggal weling. Ana ngersane Eyang Ranggalawe. Kanjeng menawi kula mboten saged wangsul ing Tuban, kula titip dhateng bojo kula ingkang nembe kemawon Gardini. kagungan garwa. Salajengipun kados pundi Kang Mas? Kula namung titip pelik wikandhani si Wangsapati sadurunge mati. Benjang menawi bojo kula nglairaken punang jabang bayi, kula titipaken dhateng Kanjeng Adipati Ranggalawe lan mugi yen klampan punang jabang bayi wujud pawestri kaparingana nami Sri Guning. Lho, naminipun nek sami kalian kula Kang Mas. Ora, Ing napa kados? ya kowe kuwi Sri Uning. Kula. Ngiran-ngiran poyo. Awalipun kula sanes kandhang panjenengan dalem. Nanging ngomong anakipun Wangsapati. Apa? Kanjeng Sri Uning. Asta nuwun sanget dening panjenengan kersa kula wendah kula ngantos sakiripun tiwasa Kanjeng. Njur guyu ati. Aku iki mung crita lelakon kang wis kabeh. Ora teges aku ngungkap barang kang ora becik. Kanthi dasar iku mau mula aku kandha yen Yayi Sri Uning apa bisa lungguh jajar dadi temanten lawan Wiratmaya. Ing kono aku pawangsulan bisa krana senadyan to aku lan sliramu sedulur nanging dudu kethok kunir. Sri Uning, suwe banget nggonku mendem rasa iki. Nganti ora kuat nggonku nganti-anti. Temahan ana wektu kang prayoga ing dina iki. Aku bloko marang siramu yen satenane aku tresna marang siramu. Kang Mas Wiratmaya. Nuwunipun boten namung panjenengan nyapa ingkang kula ugi tresna.
kae tanpa bidane aturan silam. Kados nyakin Siap. Akan kamu yang pindahipun kesangipun Rakyat Mulya tansah catatan kalian kasihipun kami. lari kaya ngono katekan sediane. Kaya kasiram banyu swindu adem. Kaya nggon kuloro kang wis mataun-taun lagi bisa nemokke tombo. Sawise aku keprungu pratelan yen satenane Yai Sriuning uga tresna marang aku. Nanging menawi mangke katinengan rumata ibu kados pun. Perkara kuwi mengko bisa ditata. Kanggo sawetara wektu kudu singidan. Karben panjenenganing Rama lan Ibu ora cuweng pindah. Oh kados nyakin. Nanging Sriuning tetep kudu percaya marang kandhangku. Yen ora percaya seksenono aku ndak sumpah. Kalamun tom besok kelakono. Aku ora bisa gandengan urip bebojoan kelawan Yai Sriuning. Muga-muga aja nganti aku bisa merwe ledak ing srengenge sisih wetan. Kang Mas Wiratmo. Boten namung panjenengan kemawon ingkang badhe prasetya. Kula ugi sumpah. Menawi kula boten saged dedhaupan kalian panjenengan, tak praja Agaman Sewu badhe kula lampahi Kang. Kang Mas Wiratmoyo. Kang Mas. Atur. Kula badhe atur sumerep kagem panjenengan. Berit. Yen suwan kuwi ora usah kanggo sura-sura swarane. Napa itu? Kan ngomong ngersakaken suwan wonten ing Taman Sari. Izin. Menika leres kalian Kanjeng Ibu. Kirang sumerep. Kanjeng Rama ana ing taman Sari. Menika leres. Wonten kali kadosan napa? Sapa wong tuwa sing ora marem ati nginggar-inggar ing Taman Sari diadep putra telu sing kakung bagus sing putri ayu. Aku nek nyawang guneng iki kok eling karo nom-nomamu biyen to. Napa inggih Coba to kowe biyen ya kaya ngene iki gina-ginu nganti aku kedanan Ibu. Panjenengan menika sampun ngendika ingkang kados mekaten. Awit putra ketiga menika sampun ngancik dewasa. Menapa mboten lingsem menawi lare-lare menika sami mireng to Rama? Ayo mesine iki isin, ning kabeh iki piye wong rasa tresna iki ora kena disingitke ya Wiratmaya. Ya kaya ngono kuwi lho Rama Wiratmaya. Ya lagi apa Wiratmaya iki, Mas? Menika kala wau kula lan Yai Sriuning. Nembe kemawon guyonan. Ya ora apa-apa. Antaraning kadang sesambungan rasa rumaket kuwi wis pas. Ya mung ngene Wiratmaya. Tenane bapak nganti rawuh ana ing Taman Sari. Iki ana kawigaten, Kang.
Wigatos. Menawi menika wados menapa kula ingkang kedah nderekaken Rama wonten ing papan ing sini. Ora. Kudu ana paseksen sing ngerteni sabdane Rama tumanduk marang kowe. Piye waspadakno bapak iki upama srengenge ngono wis adoh lawan petheke caket marang surupe. Besok sak wanci bapak kapundhut dening Gusti Kang Murbeng dumati. Kuwi sira kudu lenggah ing Kadipaten Tuban nanging ana syarate. Wiratmaya kudu dhaup kelawan salah sawijining wanita. Nah iki upama besok kowe dak lintiri kawibawan Tuban, apa kowe ya sagok rabi kan? Matur gempanuning ing tanpa pepindhan. Dining Rama saha tansah migatosaken dhateng kula. Iya. Wiwit teteling kancing ngantos wektu nyampe. Menawi to menika ingkang dipun kersakaken ingkang putra namung nderek. Waduh iya. Namung menapa wonten putri ingkang urung dados bojo kula. Oh lah iki apa? Bu, Kados pundi iki Ramani? sing paring dawuh aku apa kowe, Bu? Prayoginipun rak iki panjenengan kemawon to Ramani. Oh, aku. Iki. Ngene Kaki Wiratmaya. Inggih. Yen perkara wanita, Kaki Wiratmaya iki bakal dak rabekake bocah padon sing ayu isih tumiba sedulurmu dhewe. Isih tumiba sedulurmu dhewe. Taksih sederek kula piyambak. Kepiye to kowe? Piye? Pratapan manah kula. Sak pengin mangertos. Pawestri kula wau naminipun sinten lan saking pundi? Wiratmaya. Calon garwamu kuwi Kumalarna putra ing Bojonegoro kan. Apa to? Sakwising Rama paring dawuh, kowe dak rabekake marang putraning pamanmu Buntar Lawe ing Bojonegoro sing aran Kumalarna. Kok sajak mendelam? Wiratmaya. Dereke apa sing dadi kersaning ramamu? Kumalarna kuwi putri saka ing Bojonegoro kuwi. Ayu banget. Dadi tak kira wis yen dadi garwamu Wiratmaya. Parnatur kopat nunggung pangaksami. Menawi kula kedah dhaup kalan Kumalor lan saking Bojonegoro. Matur nuwun. Hei. Coba-coba mbawamu. Matur nuwun. Sebabe apa Kaki? Kula dereng nate mangertos sinten to Kumalor. Kula dereng nate panggihan inggih menawi to Kumalor menika putri ingkang sae. Menawi mboten. Pramila, kula mboten kepengin kebalan kula benjangipun risak menapa malih. Mangke menawi kula ngantos kawibawan ing Tuban lajeng putri ingkang kula Prameswari mboten leres kados pundi lho. Mboten lho. Kowe ora gelem. Wiratmaya. Yen kali Wiratmaya. Coba persanono. Rama dalah ibu wis tuwa. Tak suwun aja nganti mancaya apa sing dadi kersaning Rama lan ibu yo nggih. Persanono Ramamu wis sepuh lan ibu. Wiratmaya. Kula mboten tresna. Kula mboten tresna kan Kumalor. Wiratmaya.
Ya, Wiratmaya. Ngertenono ya, Nggen. Pepetungan iki tenane wis gumadha. Mung kurang pirang dina Respati manis kuwi. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa nek kowe mbadal lekasing bapak. Cilik kowe tak gedhekake, gedhe tak pinterake, jebulmu kaya ngono ki wales. Ya, Wiratmaya, Bu Seksenana. Ora apa-apa kok, Bu. Aku dicempalani bocah, ora manut karo gawe wong tuwa ning Seksenana ya, Bu. Kados pundi kersanipun ramane? Sak klimak pangsulane si Wiratmaya iki jangget lara ning atiku. Besok Bu nek aku tumekaning pati, Wiratmaya aja nganti caket kuburku. Loh. Wis ora gunane. Aku iki wong. Setutup kok Wiratmaya. Wis aja nangis. Tumetes sing luhku ing Bantala Tuban. Kuwi marai sangar ing Kadipaten, Romo. Sampun dawuh iki kados mekaten, Romo. Iki kula mboten kepengin dipun wastani anak sing ndaga marang dawuh wong tuwa. Inggih. Kangge Rama lan Tuban kula sagah. Sagah piye? Kalan kumolor no. Kowe sagut tenan. Lah mau mbok yo ngono Wiratmaya. Nganti wong tuwa nibakake dawuh sing mestine dudu panggonane. Ya ora apa-apa Bu nek anakmu gelem. Upama aku mati ya ben besok caket ning kuburku ora apa-apa. Nanging lho. Menawi benjang wonten temanten sepasar bubar sampun utuh dhateng Wiratmaya. Terus pundi ramane putra panjenengan menika Wiratmaya ramane? Arep temoni apa Kadipatenku? Kula piyambak babar pisan boten kanyana. Kulen. Ya Bu ramane. Kowe kok nangis ngopo, Kowe aja ngebot-boti pikiraning bapak. Kenomo Kang Mas Wiratmaya sanget kenomo. Kenomo bandingane Kang kados kenomo. Kowe putrane bapak sing ditresnani. Caketono Kang Mas Wiratmaya. Ripin supaya manten besok aja nganti sepasar buah. Dikandani sing apik saka kaduan karepet dituke Sandara ya. Suri estoke kamera lan ibu ya Sri. Sawising satata lenggah iki kabeh para nayaka praja Sentana prajurit Bapak Andir. Kados ing kene aku ngersakake aturira ngenani marang tatanan kabeh para prajurit Anayaka. Kepaling munjuk menawi lebat paling ulu bering samudra pangaksami Kanjeng Adipati. Katitik sawanipun sedaya para nayaka praja sampun netepi dhateng kewajibanipun piyambak-piyambak. Boten wonten ingkang nggotangaken. Syukur seketi 1000 jumurung. Iya. Tumataning kabeh para nayaka praja lan kawula.
iku gumantung marang kabeh para nayaka praja anggone sengkut makarya. Ayo kabeh padha rukunan bareng ngangkat marang kalyaning negara. Sedaya menika namung ngestoaken sabda pangandikanipun Kanjeng Adipati Indra kaya ngono. Iya. Gong. Atimbalan Gusti Adipati. Ing kene sakabehing para nayaka praja ora ana sing wani ninggalake pasowanan, ora ana sing wani nyelewengake marang tatananing negara. Yen pancen isih ana nayaka praja wani nyelewengake marang pranatan, sira kang dak paringi panguwasa paringa pidana marang nayaka praja kang wani nyelewengake pranatan. Asinggihan dawuh Kanjeng Adipati. Kula Kanjeng Adipati, apa ora mireng pakabaran wiwit nalika nggonku utusan tumenggung gonjang lan wijang tumuju ing Bojonegoro. Nyuwun pangapunten Kanjeng. Ngantos ing kalenggan menika kula piyambak dereng mireng pekabaran anggenipun Kanjeng Adipati utusan gonjang menapa dening wijang. Mongko yen diitung wis luwih 5 dina anggone ingsun utusan. Injih. Yen pancen kaya ngono, iki mengko ora teka ing papan kene, sira utusan marang prajurit sumusul. Wis ta. Gonjang lan kowe wijang. Lagi bae dadi rembukan. Kowe saiki wis teko. Piye nalika semono sira sakarone dak utus supaya nglamari Bojonegoro ditampa apa ora? Nuwun pangaksami Kanjeng Adipati. Ya. Menawi wonten atur kula ingkang lepat panjenengan gunging samudra pangaksami ngersa dalem. Panglamar ngersa dalem dipun tampik Kanjeng. Ditampik menika leres. Sebab apa ditampik? Jalaran panglamar panjenengan kawon rumiyin kalian panglamar saking Tuban Kanjeng. Saka Tuban. Menika leres. Nanging boten namung menika. Kula budidaya panglamar saking Tuban kula cegat, kula suwun, kula ripih ingkang supados Retna Kumala sabeta kula boyong wonten ing Lamongan. Nanging cabar Kanjeng. Anggen kula tetandingan kawon. Malah kentinging dedaupan menika dinten Respati manis. Sedasa dinten malih Kanjeng. Kepara kowe ngerti marang kentinging dedaupan? Menika leres inggih. Yen pancen cetha kentinging dedaupan dina iku, kula Kanjeng. Wiwit saiki perintahna siagani prajurit. Iya, sikep bedamaning perang. Tiba dina kentinging dedaupan mekati tumuju ing Bojonegoro gawe karang abang Bojonegoro. Kula namung sendika ngesta. Wiwit saiki perintah. Bocah-bocah perintah marang anda. Pasuwanan tak ubarake.
badhe mendhet anakan kethek. Sampun cumawis. Kowe iso ngelono anake kethek. Jane kuwi joget apa becak? Becak ora kok urus aku. Iki ora usah dilanyahne lemu macal. Ora dilanyahno piye? Becak lah iki ora dilatihan iki ora. Aku iki ngangkat gobis iki iso. Gobise sapa? Iki langganan pasar kok. Gobise sapa? Iki lho iso. Iki apa? Tekku mbok perkes ngono kok. Sing perkes apa? Mbok genah jarike tak cekel. Lah ya jare iki lho tekku. Ya. Kowe pengenane tak goleki nang nggonmu. Nyapa? Kowe jarene ngelayan. Layan sapa? Wong yo. Jare wonten gedeng. Anu kok tak gondeng. Iku lho jare wong lawak ngelayan. Aku to? Pancen aku iki arep nglayat rencanane. Rencanane aku arep nglayat sik golek ning tujune iki ora sida mati. Ora sida mati. Alah ndek iki wis kelakon ngombe lengo gas gak sida mati. Wis. Sik ta. Wong mati kok ngombe lengo gas iki. Alah, pancen yo mripate iku ora patekke tok. Ceritane piye? Ceritane piye? Ngelak, kancaku iki ngelak tak elekne kowe ngati-ati lek ngombe sak ngombe hati-hati. Heeh. Ya ora arep jawan moro briten kena diombe lengo gas diombe kancane nggih kisruh bantal kobong apa kobong ya gara-gara tanggamu. Mosok kowe nyalane tanggaku iki? Tanggaku wis bener kok. Mula to sing ati-ati usume kaya ngene iki kudu dijaga keselamatane dhewe-dhewe. Ora ngerti. Dan kowe selawase dadi seniman. Mongko gending-gending Jawa kuwi mawa makna. Ya kowe joget sak joget kudu ngerti karepe joget. Iya. Kowe ngerti gending pangkur? Pangkur ya ngerti kok yang seni. Singong ngerti? Ya ngerti. Kaya mingkar mingkuring angkara kae ngerti. Ah ya ngerti kok. Mulado lagu to ngerti. Ngerti. Dandang gula ngerti? Aja meneh kok dandang gula. Jula-juli aku ngerti. Ya genah ngerti wong kowe bekas tandak. Kowe tau ngicipi aku. Dungono dandang gula. Nek dandang gula ya. Ngawruhana dununge wong urip. Lamun benjang yen palastra wong mati nyandi parane. Ya terus saya semikul. Piye? Ya karek semikul. Masa semikul? Lah ya wong mati karek terus saya semikul sik baleni neh. Ngawruhana dununge wong urip. Lamun benjang yen palastra mati. Wong mati nyandi parane. Ya terus saya semikul. Kok semikul piye? Hebat. Sing mikul iki go nang pasar, go nang kuburan dadi gadekno, apa sing matian takon. Iya ya. Ya iya kok sak. Lah iki manut semikul ya? Ya manut semikul kok sak. Ya ngono kowe ngerti wong mati. Ya wong mati ora ngerti. Saiki tak tekoni wong mati sebabe apa wong mati kae diujuri ngalor kok mesti didep ning ulon. Iki malah keblat. Mergo keblate ning kulon. Lha iki omong apa? Kowe berarti ora tau nglayat kowe ora tau wong mati kowe. Lah aku iki ngrungokno pengajian bendina kok sak. Pengajian ora tau ngrungokno anane wong mati iki dijoro ngalor didepno ngulon iki ngadeg keblate ning kulon ngono. Kleru. Sekleru iki. Kleru. Lah saiki sebabe wong mati iki diujuri ngalor. Dijoro ngalor didepno ngulon. Kuwi engko lek didep ning tandak omong-omongan karo kancane ngrasani tanggane. Iya kowe. Saiki kowe nek ngerti ngramut wong mati. Saiki apa sebabe wong mati kae kok didusi banyu sumur? Nah, iki wong genah ora pengalaman. Ora pengalaman. Wong mati iki lek didusi banyu sumur kuwi banyu suci, ya ta? Perlune ben resik, ora iso. Ora iso. Wong mati diresiki didusi banyu sumur. Ya ora iso. Ora iso piye? Anane wong mati dusi banyu sumur nek dusi banyu aki mreteli. Lha nanging iya. Lah iya. Oh, iya. Lah iya. Saiki sekarang kedusi banyu aki ya sapa? Saiki apa sebabe wong mati kae kok dibungkel lawon putih? Ayo. Iki. Ayo. Iki wong mati dibuntel mori putih. Apa sebabe wong mati kok dibuntel lawon putih? Ayo. Sebabe ngene iki pancen wis dadi kodrat lan adat.
Perlune dibuntel mori putih ketok suci, ketok apik, dipocong. Ora iso. Ora iso piye? Anane wong mati dibuntel lawan putih nek dibuntel godhong kaya lontong. Kowe tak sampluk gosok kowe kok. Sok gosok iki. Omonganmu nyeri kali. Masa nyeri kali. Sebabe wong mati kok dipathoki ngisor karo dhuwur. Iku manut kodrat. Anane wong mati dipathoki loro. Ayo, sebab apa? Iki manut isen-isene donya ana loro. Karena loro piye? Ana awan, ana bengi, ana lanang, ana wedok, ana padang, ana peteng. Ana utang kudu nyaur. Lah, mulane wong mati dipathoki loro. Lah salah. Ya salah. Salah. Sebab wong mati kuwi dipathoki loro, nek dipathoki telu ning tengah udele ndak bolong. Kira. Nek dipathoki telu, ayo pas udel prakeri bolong. Iya jaja udel. Ha iya. Iya. Ayo apa sebabe wong mati kok dikirim karo kembang? Dikirim kembang. Ayo. Mergone uripe iki mangane sarine sego, sarine beras. Mulane nek mati dikirim kembang iku mangan sarine kembang. Alah ora mesti. Saiki wis umum nek mati iki dikirim kembang. Alah ora umum. Lha kok ora umum iki? Sebab apa wong mati kembang? Lah iya, apa sebab wong mati dikirim kembang? Lek dikirim karo slonjang dipangan semut, ngerti ra? Iya. Semut ngerti ra? Iya, wong geger perkara wong mati kuwi karo wong aku bakal mati. Wong urip ki antri mati. Iya, kula gelem ngamal karo sapa wae. Heeh. Pisan kuwi aja nganti ngelek-ngelek karo tangga teparuh. Ora apik. Ora apik, aja ngelek-ngelek karo sanak kadang. Ora apik, aja ngelek-ngelek karo sapa wae. Pokoke ngrasani jeragan barang niku ora oleh. Oleh. Oleh iki. Oleh. Pamane ngene lho, jare wae. Pamane apa tas dirasa ngek bayar 20. Ngono iki ngrasani salah kowe lah. Saiki juraganmu ra nyeleni soal kowe becakmu stormu ora tau ajek kok. Ayo. Iki ora urusan becak. Ora iso genah juraganmu ning golek aku perkara becakmu ra ajek lan nyetor yo. Urusan wong mati yo. Mula kowe yo panjenengan yo disiplin. Alah, disiplin apa? Sing ora disiplin yo jeragane. Nyapa? Kenapa aku ndengi diundang bareng teko kok mulai ora kei wong makan? Ayo, urung rencanane. Tak omong. Rencana apa? Aku karo kowe iki ora perlu gegojekan. Sing penting netepi kewajiban sak mangsa-mangsa Gusti rawuh. Yen diutus apa wae aja nganti swala. Alah kowe iki ngesakno, sing nusul aku meng. Sing nusul aku mah diutus karo Gustine. Piye? Goleke iki lha apa? Wong goleki dagelan nek digoleki ngene becak-becak. Ya ora nemono. Lah goleki piye? Iku sapa? Solikin. Piye lah goleki piye? Ngene. Anu bodhot ten mriki, Pak. Bodhot niku dagelan ketoprak kok sampean goleki ten becakan. Lah terus, lah sing tekoni sapa? Mriko ngene towan. Kene apa? Buang goleki aku. Ngawur ae ora kena. Ora kena. Penak wae dhewe iki wong ora kena. Saiki ngranti rawuh bendaramu. Ya, sak mangsa-mangsa ana dawuh aja nganti kuciwa. Ya. Kowe ngerti apa? Satriya ing Kabupaten Tuban. Ya, penjane Gusti Wiratmaya karo Gusti Saduryo. Ya, iki salah sawijining putra sing wajib ditiru. Iku cara wayange ngene Janaka Pandhawa. Gusti Saduryo wis yakine Lowati. Iya, kula sing adan. Mulane engko nek upamane kowe kerawuhan, kowe kudu ngabekti sing apik, ngabekti nyambut gawe. Raden Saduryo kaya kita ya. Budi, ae. Duduk ngono kok. Sakrun bakal tawa ngono kok. Ngawur. Raden Saduryo. Endi? Mulane ngene kerawuhan Gusti. Sing ati-ati wong cendolo. Kowe kudu prayekno dan hati-hati nyambut gawe kudu setiti supaya bayaranmu iso munggah. Kowe yang ngabekti karo bendaramu Saduryo. Aku lek karo bendaramu Wiratmaya ora wedi. Lek karo bendaramu Saduryo aku wedi. Masa piyayine iki ketok meneng. Kowe kudu nyambut gawe prayekno dan hati-hati. Sugeng rawuhipun, Gus. Ya, tiba sepadha-padha. Sing nekoni kowe iku sapa?
sampun kala wau kula ngrantos panjenengan. Lagek. Cara luduke lagek. Iki tak sampluk tenan mengko. Ojo emosi to. Pangapunten, Gus. Ya dibos padha-padha. Iki duwite sapa iki? Ndi? Ndi? Alah. Ndang, punya Gus, Ndang. Tuwek elek ra tau adus pencilaan. Timbang kowe ganteng anak wong gendeng. Nyapa? Ingat iki. Kowe sing duwe kesalahan karo begarami kowe. Nyuwun pangapunten, Gus. Wiwit kala wau kula sampun ngrantos panjenengan. Badhe ngersakaken utusan menapa badhe ngersakaken tindak? Badhe ngrasakaken lagu napa? Lagu kepiye to? Syukur mangsamu syukur menawi kula abdi nyepelekaken tonyo. Lot. Yen ana abdi sing nyepelekake tonyo, ditonyo. Nggih. Pinangka kaukuman. Nggih. Aduh kowe. Syukur kowe datang. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Tonyo. Tonyo maneh. Ora. Ora apa-apa, ora ora apa-apa. Terusno. Terusno ora njem aku. Terusno. Terusno. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Mbahmu kuwi. Kowe iki kok endani ngeneki piling aku kok. Ya salahmu kowe dhewe kaya ngono kok iso. Kowe ki yo ngawur. Anu, Dek. Sepinung kelepatan kula. Kudune kowe iki ngerti. Ngaten kok. Ngaten ketok lek adi sing ora ngerti tatanan. Nantang kowe. Apamu? Bisa wani maneh. Maju. Ora apa-apa. Iki Mulane kowe sing marahi kok. Sing marahi ora dadi kowe kok. layak. Nah, sing anakan iki. Nggih. Nuwun sewu, Den. Piye jebone? Kula menika mangertosi. Sing Jen. Wis wis. Ing papan mriki menika ingkang gadhahi pedang panguwasa panjenengan. Pramila panjenengan kedah gadhahi inggih menika pidana kalian para batur lan Kowe iki para dadi apa? abdi. Ingkang mongko. Kowe dadi apa arepe? Ngono. Ingkang mongko Merokno penangsang. wajake ngomong pejare ali-aline ketok monel tok pamer wong. Nyek. Anu ngono. Sajaipun riwehipun Gembrobyos ngersakaken tindak Ora. menapa saking Tegar kula wau. Ora. Aku Gembrobyos mergo golek kowe sak kloron. Nang Taman Sari ora ono. Kula ngrantos wonten parpatan. Ora ono. Syukur kowe. Nang ndi kowe? Sing ngajak niki kok mancing. Kala wau wiwit enjang kula wonten ngriki. Nang ndi? Ya wonten papan mriki. Nang kene? Nggih. Wiwit esuk. Nggih. Ngantos telas 3 gelas. Apa sing ndak ngono? Apa? Lah es degan, Mang. Apa? Es degan, Mang, 3 gelas, Mang. Wah, aja kurang ajar lho kowe. Ora mbok bayar garek mungkin ngentosi bayaran, mungkin biaran iki lho kesukani. Sampluk. Ngene aja liwat karo kowe jebondet. Aku bingung. Injis. Jangan sedina maneh ana dedawapane Kang Mas Wiratmoyo. Injis. Cek ta? Injis. Mula kuwi aku kepengenake golek Pranoto. Injis nang. Injis nang. Ora samong. Sekedap malih dhaupanipun Kang Mas Wiratmoyo kali Wikanto Kumalartno saka bojone. Nggih. Kowe ubo rampen calon kematan menika sedaya sampun kula kakek nyambik.
sampun kula siapaken sampun kuates. Beberapa sajen. Aja omong. Janur. Kakek nyambik. Napa niku gedang? Aja omong. Kirek. Apa nek manten during kirek ya, Pak? Ya ora, kirek sing bendoro. Ora kirek dipangan kanggo nglacak. Ah, aku ki lagi bingung kanggo Pranatacara sapa sing ngerti. Oh, niki enten. Si apik nyambik niki. Gondet niki. Enten. Iso kangge Pranatacara, kangge kemanten ta? Wonten pacarane Kang Mas Wiratmaya ning Bojonegoro. Pak Parman. Parman sapa? Suarane entek. Pak Parman. Parman sapa? Ora bapak ibu-ibu coba. Niku sae niku Pranatacara kangge kemanten niku. Sae piye kene kadung dengar dhewe ana. Para bapak para ibu sugeng rawuh monggo dipun sekecaken pinak. Kope nek ana suarane. Wong aku aja moro-moro disalami wong iki kok ora omong ora apa. Salami tok ngene kok. Kentekan salam atian. Njur kepiye iki anggone golek Pranatacara? Sampun beres mangke kula ingkang badhe dados Pranatacara. Kowe bisa. Saged yen kowe bisa gedhe ganjaranmu. Nggih. Saiki cepake uga rampen tumujune ing Bojonegoro. Beres. Monggo kula dherekaken. Lah iya, menawi panjenengan enggak kapitan, monggo kula dherekaken. Monggo. Mari Andi. Udah. Ana. Wong iki contoh kaya dene wong iki lho. Sing ngerti unggah-ungguh. Rupamu elek, Ngrejekeni. Wong ketok le ora sopan. Le. Nyeneni aku. Ya padha wae jebul wong loro, Aku ki karepku ngejak omong-omongan. Mangsam. Monggo kula dherekaken. Lah kowe iki jane ku dereke bicara. Lah iya kok iso. Durung gak apa-apa kok iso. Monggo. Amplek gerisan nambah nek katok. Anggir Raden Wiratmaya miwah Raden Ajeng Umaratna. Milai dinten menika sampun ngancik dhateng panggesangan enggal. Awit samenika ugi sampun kawiwaha. Handika kalih dados punang temanten. Kanthi menika sampun ngantos wonten raos mingu ngiwulangen. Raden Wiratmaya ngertosa namung Retna Kumala putri sing sejati. Kangge mekaten ugi Raden Ajeng Retna Kumala. Ora ana priya sing tak tresnani kejaba mung garwaku si Raden Wiratmaya. Kados mekaten menawi wonten bab-bab ingkang kirang prayogi. Sampun ngantos dadosaken bentaking panggihan. Monggo diwurembak karana sae utawi dipun suwunaken patimbangan dumateng para priyagung sepuh. Mugi-mugi kula suwunaken ngersanipun Gusti Ngger. Tali kawin panjenengan ing dinten menika dadosa wadhah suci. Benjang saged nurunaken turun ingkang murni. Ingkang migunani nusa bangsa lan agaminipun.
namung semanten anggen kula saged taos ular-ular. Salajengipun kagem ular-ular salajengipun kula pasrahaken dhateng Gusti Adipati kalih saking Tuban lan Bojonegoro. Monggo Kang Mas, mugi wonten kepareng panjenengan paring ular-ular dumateng ingkang putra kekalih. Matur nuwun Adi Buntar Lawe. Kaki lan nini temanten. Mbacutke ngendikaning bapa parampara sing ora ana lupute. Sedhela maneh ngancik marang samudraning asmara. Eling pangandikaning para pinisepuh kakilan ini. Para pinisepuh nate ngendika, kakilan ini nek kowe golek bojo. Lek nomripatmu jerengen kupingmu. Nanging yen wis oleh bojo, picak nomripatmu budhekno kupingmu. Ger, tetembungan iki kasar, nanging yang dirasakake kanthi menepeng ati iku tenane mawa surasa kang adiluhung. Lek nomripatmu sawangen calon bojomu kae ayu, bagus utawa ora, jerengen kupingmu rungokno piye pakartine lanang lan wadon. Nek wis manunggal ing karep picakno mripatmu bener bapa parampara, ora ana wong ayu lan bagus kejaba bojone sowan-sowan. Budhekno kupingmu sawise kowe mangun bebrayan kaki lan nini. Aja nganti kapilut marang praduling liyan sing lereke nggawa pecahing bebrayan. Iku kakilan ini muga-muga sabdane bapak iki yo Ger dadi kekancingan kowe sak terus. Langgengo pindha Bathara Kama Jalanwati. Dumateng para tamu, monggo katuran lenggah jalaran badhe kawula sunggata budaya saking Kadipaten Tuban ingkang dipun tindakaken kalian putra Tuban Sri Huning.
muga wae. Urung. Anu nuwun sewu, Ndara. Wonten geger Jawi kedal dengan mengsah saking Lamongan. Ngamuk. Niku kuwuse njaluk Ndara Ayu Kumala Retna. Lek mboten diwehke niku ajeng diobong negara ing Bojonegoro. Hei. Kabeh para prajurit kepiye? Waduh, bosah bases sedaya niki pripun, Ndara? Kang Mas, lajeng kados pundi? Nyai kedadosan ing kados ngaten, Kang Mas. Aku wis nggawa sak bergodo prajurit saking Kadipaten Tuban. Sadara, sabda katimbalan Rama. Sak bergodo prajurit Lombok Abang. Keng saking Kadipaten Tuban dadekno sawijing Bojonegoro. Balekke satru kang neneka nggih. Nuwun tambahi pangestu Rama. Sing ati-ati. bebasan tanpa sampun kalih dinten menika kula dedaupan kalian panjenengan. Mesem to panjenengan menika wontenipun namung nyungkur kemawon. Janjanipun wonten menapa to Kang Mas? Menapa kirang kula lelados dumateng panjenengan? Kula kinten kula mboten kirang menika lelados dumateng panjenengan Kang Mas Wiratmoyo. Sing gedhe pangapuramu. Nggonmu leladi ora ana kang kuciwa. Nanging kang ndadekake goreng atiku aku durung bisa meksa rasaku. Aku durung bisa ngladeni.
urip mungging bebrayan. Nyecep maduning katresnan sawise dadi temanten. Kabeh mau krana yen kapetong Yayi Kumala Retna isih kadang budi. Kang Mas Wiratmoyo, inji panjenengan niku tasih kadang ning nyatanipun Kang Mas. Kanjeng Rama sampun jodohaken kula kalian panjenengan. Kang Mas Wiratmoyo, kepareng matur nggih Kang Mas. Panjenengan niku boten saged lelados kalian kula niku boten babagan panjenengan boten saged. Aja kajeroning penampa. Aku njaluk wektu sethithik. Kanggo nyinaoni marang rasaku dhewe. Aku bakal mbudidaya nyuwargake wong adon. Aku bakal mbudidaya supaya karben nggonku jejodohan marang sliramu tanpa bedane marang Rama lan Ibu. Nanging aja saiki. Aku njaluk pangapunten. Sampun Kang Mas. Kula mangertosi. Menawi panjenengan niku boten saged nampi kaliyan katresnan kula. Lan panjenengan boten saged lelados kaliyan kula. Kula mangertosi Kang Mas. Menawi kula prisani dumateng pasuryan panjenengan. Dumateng tindak tanduk panjenengan. Panjenengan anggadhahi satunggalipun wanita ingkang panjenengan tresnani Kang Mas. Ambalana tembungmu kang pungkasan. Panjenengan menika anggadhahi wanita ingkang panjenengan tresnani Kang Mas. Bener. Laras. Dados saestu Kang Mas. Mula saka kuwi satenane nggonku. Sumaguh didadekake temanten kabeh mau krana kapeksan. Rasaku dipeksa dening Kanjeng Rama. Kapeksan. Ning satenane aku durung bisa nesnani marang sliramu. Kang Mas, menanta mekaten ugi sami. Kula didhawuhan kaliyan panjenengan niku ugi kapeksa. Kang Mas Wiratmoyo. Menata panjenengan saestu anggadhahi katresnan satunggalipun wanita. Sinten Kang Mas? Sinten wanita kula wau Kang Mas Wiratmoyo? Aku gelem bloko suta lamun. Mengko yen aku ngandhake sapa satenane jenenge bocah wadon kang ndak tresnan. Yayi Kumala Retna bisa nampa. Sinara awrat kados menapa? Kula badhe sagah nampi Kang Mas. Temen. Inji. Lahir batin. Lahir batin. Sinten Kang Mas? Monggo kula aturi walaka kemawon. Iya. Sinten Kang Mas? Iya mengko dhisik. Bocah wadon kang ndak tresnani iku jenenge Wiratmoyo. Kang Mas. Nggih. Sinten wanita kula wau? Wiratmoyo. Rama rawuh. Boten sinten wanita kula wau Kang Mas. Siji dina rak yo bisa. Wiratmoyo. Rama rawuh. Dene Rama kelawan Ibu nyaruwe anggonmu lagi padha suka parisuka. Mboten menapa-menapa, Rama. Anu Yayi Gunarlawan. Kang Mas, Sing tak karepake rak ngene iki. Iya. Temanten iki bisa rukun, besok bisa mbabar unduh-unduhane wong bebrayan Tuban lan Bojonegoro. Kados ngaten iki. Kak ya ora apa-apa. Mboten. Ya kok segede pangapuramu perkara iki. Nggih. Sabdaipun sampun arep.
iya. Nger. Sadul. Lan kowe Kumala. Inji kados pundi? Sing gedhe pangapuramu. Dene Rama nyaruwe ning satenane ana salah sawijini bab. Kadipaten Bojonegoro kalungguhan iki ketekan musuh kang gawe geger ana ing Kadipaten Bojonegoro. Iya. Perkawisipun menapa ngantos Bojonegoro kadugen mengsah? Rikala semono lak ana penglamar saka Kadipaten Lamongan kang aran Adipati Indra Katong. Ki nyuwun garwamu nalika semono ndak tak pulungake ning jebule saiki gawe geger kang baku njaluk garwamu kok nggih. Menapa sampun kelampan campuh perang antawisipun Lamongan lan Bojonegoro? Ayo wis kabeh para prajurit ing Kadipaten Bojonegoro bosah basih. Ingkang jalari tuwing perang Yayi Kumala Retna. Kaya ngono iya. Bab menika rak gampil. Gampang kepiye? Nyira perangan menika gampil. Kanggenipun Wiratmaya. Aja kumecap gampang lho. Nun sewu. Ngaten. Perkawisipun cetha Kumala Retna. Ngantos tuwuh perang Bojonegoro lan Lamongan. Lah inggih Kumala Retna kemawon dipun aturaken Indra Katong rak rampung perang. Jam. Wiratmaya. Apa kaping pindho iki kowe bakal mbeber wiranging bapak? Kowe kuwi wayah Ranggalawe. Bojo dijaluk liyan. Kok diulungake? Isen bapak iki. Romo. Kula nyeng pangaksa. Menika namung pemanggih, Romo. Pemanggih. Tuwing perang krana Kumala menanging menawi mboten dipun parangaken ya mboten menapa-menapa. Lho. Kok penak temen wong selamu marang bapak. Wiratmaya. Eling. Lelakoning Eyang Ranggalawe kaya ngono. Putu kowe kok mung kaya ngene. Nek aku dari kowe Wiratmaya. Bojo direbut liyan. Sedamuk bathuk senyari bumi pati dilakoni. Lajeng kula kedah kados pundi? Balik ke Lamongan. Kula kedah perang. Perang. Pun pamit kula badhe perang. Loh. Duh. Eyangmu biyen maju perang ora klunuh kaya kowe. Kula kedah. Ranggalawe eyangmu biyen numpak Megalamat. Gawa song-song tunggul naga sigra. Kita sigra. Panjenenganipun Rama mengiwuki. Udah. Paring duka dumateng ing putra Wiratmaya. Nek jantung kados menapa putra panjenengan Wiratmaya sampun tuminggal. Ranggalawe biyen kaya ngono. Ning anakku kaya ngene. Ya. Muga-muga dhewe bisa ngrasta perkara. Mas, sampun keakan. Monggo dipun lampuni sekiniki. Gini siramu nganggo sandang pengandikan kaya niku. Kang
bakal mangsah mbalekake pidane wong kang saka Lamongan. Panjenengan badhe maju Prang. Nuwun sewu Kang Mas Wiratmoyo. Panjenengan menika temantenan Endra. Boten pareng menawi medal saking patumbun Kang Mas. Jur karepmu Mila Kang Mas, monggo kula aturi sesarengane Cung Sekejo kalian Kang Mbok Rena Kumala kula ingkang badhe bebalangi Kang Mas. Aja senajan gelar lair aku yang Bojonegoro urip lawan Kumala nanging batinku tetep karo sliramu. Nanging boten Kang. Apa wis kentekan prajurit Bojonegoro lan Tuban? Ora. Wujudmu wadon ngaglah ing tengahing palagan sumingkira katimbang kowe dadi korban. Senajan tak aku iki wanita, nang senopati saka Tuban. Adipati. Apa? Ini bang kowe mboyong Kang Mbok Rena Kumala luwung kowe sumingkira. Kepenak temen nggonmu ngomong. Nanging yen kowe ora gelem sumingkir saka papan kene, tak singkir kanthi srana kekuatan. Aku gelem sumingkir saka ing papan kene. Janji wis nyekelak bang kowe. Eman ayumu katimbang kowe dadi korban. Ayo kowe melu wae. Romo kados Gusti menika Romo. Gusti pundi Romo? Ya yen gak dikono pantu sabda iki. Putipun kula tresno kalian panjenengan ngantos kula depane kaki paten Tuban. Mila Kang Mas Wiratmoyo. Ger. Ojo neko-neko hitam. Ayo tak kowe panti usul. Iya, enggal pati ning Todo ya. Oh, jenengmu. Kang Mas. Kula rantos panjenengan wonten lawangipun kasuwarga. Sri Unai. Sri Unai. Sri Unai.
panjenengan paring pawangsulan Kang Mas. Ing mriki kula sampun mangertos sinten ta wanita ingkang panjenengan tresnani. Nanging Kang Mas, kula rumaos pungkur sami-sami wanita nyatanipun Yayi Sri Uning piyambakipun lila ngrungkepi bumi utahipun direwangi piyambakipun tumekanipun pecah. Kang Mas Wiratmoyo, ki kados mekaten ingkang dipun wastani mustikaning Tuban Kang Mas. Nanging Kang Mas, panjenengan menika satriya ing Tuban. Panjenengan senopati ingkang kondang kaloka. Kula mboten nginten. Menika Kang Mas Wiratmoyo menika namung satriya kondangipun kemawon. Nyatanipun panjenengan wedi ing getih. Menapa kados mekaten wayahipun Rangga Lawe? Kang Mas Wiratmoyo, wonten tiyang menapa wonten simo kok anak-anak domba Kang Mas? Aja kaya ora kepan kaya ngono. Ya. Aku bakal mbuktekake yen satenane Wiratmoyo wayahe yang Rangga Lawe Tuban dudu kaya sing kandhake. Aku bakal berperang nanging kalamuntu aku gugur. Ora kanggo kowe nanging kanggo Bojonegoro lan Tuban utamane katresnanku sih Uning. Ayo dirembuk. Perkara iki dirembuk. Ayo dirembuk di sini. Senopati Lamongan, Gonjang, Pijang. Sopo kuwi? Aku Wiratmoyo saka Tuban. Wah, temanten, manten lanang. Wulungna Kumalaretna. Piye? Wulungna Kumalaretna. Wulungna. Bener, aku Wiratmoyo. Bojomu tak jaluk. Yen ngono kowe kang jenenge Indrakaton. Bener, aku Indrakaton Bupati Lamongan. Sing jaluk arane Kumalaretna. Bener. Yen Kumalaretna kuwi dudu dadaning perkara. Terus nanging teka kowe ing kene ketemu kelawan kowe mergo aku ana pepitungan bab Sri Uning. Si Uning wis dadi korban ing tekaning palagan. Lho paniku, ing kene aku mbutuhake Kumalaretna kudu ulung antara aku. Ya. Pitung kanthi cara satriya. Bagus. Yen kaya ngono temtuk ing papan kene. Indrakaton. Apa Wiratmoyo? Loh, wis.
Penono aku sayu. Iya, nek kedadean kan kaya ngene Sadara, Jaluk pangapunten. Romo, wiratmu iki Romo dadi aku nang Romo. Kula ingkang lepat. Anak ingkang tansah ndaga dhateng panjenengan. Nanging pancen boten saged nyelaki getering raos kula. Kula pancen tresna dhateng sing Romo. Kumalartno. Sadara. Sabda katimbalan Kang Mas. Turutono panjaluk kang pungkasan. Inggih. Romo. Wiratmaya. Senaosa Kumalaretna sampun dados bojo kula. Senaosa kula sampun dhaup dalan Kumalaretna. Iya. Nanging Kang Mas dikuat-kuatake, Wirat. Nanging Kumalaretna taksih suci. Taksih suci. Karepmu kula nyuwun sampun ngantos damel gempiling manah. Sageta lan mugi kalilan ana. Kula nyuwun Sadara kadhaupaken kalian Kumalaretna gumantos kula. Kumalaretna rabi Sadara. Yo. Mama!